Halo, sapa iki? Oh, alah, yo, Jenny Blackpink ah. Yo sepurane yo, WA-mu gak tak sip soalnya. Ana apa? Main nang Jakarta golek opener lokal Surabaya. Waduh, gak ono. Nang Surabaya band iku internasional kabeh. Golekno. Yo, iki aku ono band iki. Cocok ya openermu iki. Ya apa lek misale Fraud, Blink Satan, ambek iki siji maneh. Berandal Sidoyoso. Gelem gak? Lho ngenyek. Band Surabaya iki gak ono sing gak enak-enak. Aja ngono kon, Jen. Nah ngono lho, kon kudu percaya ambek aku. Kok dhewe sik tas kenal ae. Gampang masalah red card. Sing penting ono air perdamaian ae. Yo. Oke. Tak WA arek-arek yo. Kon nang ndi sih saiki? Oh alah nang Rawon Pucang ah. Ya wes aku tak rono yo, OTW.